ndasmu ya. Kok cek bocah pancet nang njeluk apa? Seblake ndi seblake? Kancane ya dipikirno. Iya, Bro. Isuk mendung, awan kudanan, sore greges. Oh alah opone saiki lek greges. Nek diperiksane jarine penyakit sing anyar, popcorn kuwi. Oh alah woy. Pitik 200 yo karek loro, telu iki. Wah. Niki nek didol kadang duitnya ra akeh ra cair no iki, ora kena nggo nyanyi no. Pitik wedok kabeh kapan ngendoke? Arep tak lanange iki mare pitik. Jajal lek ngono kae. Yo wis gak ndang gedhi. Ndang ngendok sing akeh. Lah lawang iki angel emang. Dogok jaran. Apa iki? Tak ini sameja, tak ngecek pitike. Mati kabeh apa ora? Pitikku mati kabeh jajal kok rono. Cek iki. Ini sameja iki. Adus ra mungkin wong cah kira tau adus. Gitu. Oh kan biasanya tak tahu nyapu lho. Nah, ada nyapu mesti duwe karepan jaluk opo bah wis pelanggaran. Oh tak balang ndasmu kok cek bocah pancet nang jaluk apa-apa lagi gelem tanda gawe. Sarang raimu. Walah ketek sakno. Napa tek? Ketek matamu. Ya gua ae. Oh iki lho isu-isu setelah anak kan kene nyaklek opo? Arek ngecek kondisi kandangmu aku. Wis ngene iki mbok cek ngalahno dokter ya ngecek. Ora ngono, Cuk. Iki jare nek virus anyar jenenge popcorn. Lho. Popcorn bias kuwi. Omikron. Ya kuwi lho, kron-kron lho ngecek. Jajal pitikmu anak sing bongko kabeh ora. Iya iki arek wi babon sitok iki. Ya wis no padha. Tak rosik wis e. Ya kuwi tak digedhekne. Wis gede didol. Dan kenakalan cair Mas. Arep mangkuk Mas. Iya. Tak kawinke karepku. Nanti kawinke mulek ae. Usul. Ya iki pitikmu pakan apa lho? Pakane seblak nanti. Tak kene. Iya cangkemmu sing mangan seblak. Pitik pangan seblak nang bongko. Seblake ndi seblake? Kancane ya dipikirno. Masa waduh kan kerungu ya wong iki. Ya ngono kuwi. Wetenge ada sak gending cek. Ya ndang ae. Seblak endi? Seblak apa? Oh iki lho, tak tekoki pitik pakane apa seblak malah. Duh luwe lah aku krungu seblak. Lha perung mangan. Urung dikongkon mangan ayang. Lah, gatel. Dene diteraine ayang. Mare lumuh. Luwe tenan lho aku.
Ki nongko ki, pan. Di renek no. Godhong lho maksudku panen. Yo, mangan godhong wadakne wedhus. Wedhus ora? Hah? Suara apa kae? Ki suara apa kae? Apa ya kae? Kan jajan dulu ya. Yo, Suara apa kae? Ayo. delok. Oh alah. Gatot lagi Loh, kae. iya, Bro. Kowe iki nyapa? Aku arep latihan jaranan iki. Tak kira tanggapan. Tanggapan apa to, Bro, PPKM kok? Gak oleh. Gak oleh. Lah latihan bareng piye? Lah ayo. Ayo, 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 ayo. Latihan bareng ayo, ayo. Aduh. Iya iki iki lidrono. Anu. Lho. Dadi, Cuk. Iya iki. Tekono. Sampean sinten? Aku yang kliwon. Teng mriki golek napa, Mbah? Golek rondo le. Lho. Lah kok rondo? Wontene rokok utilan puron. Yo, gelem kene. Utis. Mboten purun no. Ngono. Lah kancane dipikir no ngene iki. Mosok rokok Lho. kok utes sih? Lho. Mengko, Pak. Piye iki? Mengko. Lah anyar. Yo Cepet. Enak, Mbah. wis rasah kakean takok. Lho. Piye iki awake dhewe, Ju? Lah piye yo? Lho. Wedi aku. Apa le? Kok apa iki, Mbah? Anu jenengan mantuk nggih, Mbah? Yo, lah rondone ndi? Ngono wae. Alah. Lah iki wis njaluk rokok nang kae. Lah, engke janjine rondo Alah mulai lho yo, Mbah. Omahmu ada lho. Yo aja meksono. Alas Purwo. Mulai nggih. Alas purwo kene ngono. Mulai.